Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ansarihi wa mujahidina ma'ahu wa jami'i man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbana shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina yafqahu aqwalana wasaddid alsinatana wahdi qulubana bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana iftah bainana wa baina qawmina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Futuhal arifin bi hikmatika ya Allah ya Allah ya Allah ya rabbal alamin. Amma ba'du. Ingkang sami-sami kita muliakan, yang sama-sama kita hormati Sa'adatul Afadil sedaya kiai sesepuh bini sepuh aji sepuh utaminipun panjenenganipun wafil muqaddimah shahidul fadilah shahidul ma'had panjenenganipun Mbah Yai Maksum lan sedaya asatid ustadzah sedaya santri keluarga besar pondok pesantren Ar-Risalah bapak ibu ingkang insyaallah tansah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kula kali panjenengan, semoga kita semua mulai saat ini, mulai saat menika sampai saat terusipun tansah dipun berkahi gesangipun kalian Allah Subhanahu wa taala. Kula kali panjenengan kumpule boten teng donya tok, tapi sampai benjang dhateng swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Teng mriki kawula pembukaane nderek ingkang sampun-sampun kemawon. Kok nek bolak-balik dibuka nek nutup angel. Pembukaannya saya ikut yang tadi membawa acara itu yang MC-nya, pembukaannya kula nderek. Kula niki mboten patek kulino bahasa Indonesia, wis suwi gak campur bahasa Indonesia. Dadi kira rada kaku, enak basa Jawa mawon nggih. Nggih. Taraktu al-Indonesia mundu zaman tawil waqad nasitu al-kalam al-Indonesia. Saya sudah agak lama nggak bicara dengan bahasa Indonesia, sehingga saya takut kalau nanti ngomong pakai bahasa Indonesia itu banyak yang keliru. Sudah Rasulullah SAW paling dawuh. Rasulullah bersabda, maqalla wa kafa khairum mimma kasura wa alha. Sedikit tapi mahamne nyukupi luwih apik timbangane akeh, tapi malah ning wong lali. Jenengan pilih pundi? Saiki enak, akeh gak enak, pilih pundi? Pilih akeh enak, akeh tunggal. Yo sewu maaf, ini tolong disetel yang baik, sound systemnya. Kok suaranya gak patean? Dalam kaidah ini kan ada wasa'il hukmul maqasid. Sarana hukumnya sama dengan tujuan. Kalau ngaji itu, belajar itu mencari ilmu hukumnya wajib. Berarti mencari sarana yang baik pun hukumnya juga. Tapi jangan disalahgunakan, Pak. Kalau nikah itu hukumnya wajib, berarti pacaran hukumnya bagaimana? Haram. Pun ini mawon pun. Ini kegedean anu itu, volume gitu ini. Lil wasail hukmul maqasid. Cobi untuk diadopnya begini sedikit. Dienteng ini untuk kontrol. Nah, lil wasail hukmul maqasid. Sarana tujuannya, hukum daripada sarana sama dengan hukum daripada tujuan. Kalau sholat itu hukumnya wajib, berarti wudhu juga hukumnya wajib. Berarti khitan hukumnya juga wajib. Nek ngaji hukumnya wajib, berarti sarana untuk menunjang, melancarkan pengajian itu pun hukumnya juga. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki kula niki pilih sing enteng-enteng mawon, sing ringkes-ringkes mawon. Sembarang itu saged kabeh nggih. Kalau dulu kita baca di riwayat-riwayat, santri-santri mungkin pernah baca Bulughul Maram. Di sana ada seorang sahabat, nyuwun sewu, tiang-tiang riyen sahabat riyen itu ngajine mboten nate suwe, Bu. Nek kula kali panjenengan iki wis kakean ngaji. Nggih napa mboten? Prakteke sing jek kurang. Aja dilongi, Pak. Dah tadi udah bagus. Ya, kembalikan yang tadi. Sudah cukup.
Prakteknya sing kula kalih panjenengan kirang niku. Nek sahabat riyen ini hadis riwayat Imamul Muhaddisin Al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah Al-Bukhari Al-Jufi radhiyallahu taala anhu. Al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah Al-Jufi Al-Bukhari radhiyallahu taala anhu. Di sana diceritakan ada orang itu sowan nang Kanjeng Nabi. Tiang ini sowan nang Kanjeng Nabi sanjange ya Rasulullah ausini, wahai Rasulullah berilah saya nasihat, berilah saya ilmu, berilah saya tausiah. Cara Jawa nek Kanjeng Nabi kula niki mbok jenengan tuturi, jenengan paringi ilmu. Rasulullah cuma bilang satu kata kok, la tabduk, kamu jadi orang iki aja ngamukan. Wong ki nek ngamukan elek. Wong lanang ngamukan ya elek. Wong wedok ngamukan kaya mak lampir. Nggih lho. Masyaallah kiai ngamukan ya elek, santri ngamukan ya, presiden ngamukan ya, rakyat ngamukan ya demo. Demo gak turunkan nasi bungkus, turunkan nasi, bukan turunkan BBM. Ono wong demo BBM turunkan dhewe sebesar itu ya mandek. Berarti demonya nanti itu turunkan nasi bungkus. Kalau ini demo meneh turunkan nasi bung. Ini Farad datang orang sahabat ini ulang sekali. Kan Nabi buat saya ini dikasih ilmu, dikasih pengajian, cara bahasane dai-dai Indonesia, dai-dai. Tolong kami ini dikasih tausiah kan ngoten nggih. Nah cara wong Jawa kula jenengan paringi pitutur, jenengan paringi ilmu kan Nabi dawuh ratan dok aja ngamukan. Sampai diulang-ulang cuma latan dok aja ngamukan. Berarti sahabat ini ngajinya cuma satu, jangan ngamuk. Kuwi nek dilakoni Bu, itu sudah merupakan pancaran dari ketakwaan seseorang. Dalam Al-Qur'an dikatakan, "U'iddat lil muttaqin alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidh." Orang yang takwa itu diantaranya nggih menika tiyang sing saged mengendalikan emosi, bukan orang yang tidak punya emosi, tapi orang yang bisa memanage, bisa mengendalikan emosi. Jangankan kok kita manusia, Rasulullah pun bisa marah, malaikat pun bisa marah. Buktinya apa? Ketika Kanjeng Nabi itu tenggene Taif, Taif itu tempat antara Mekah dan Madinah. Tempat antara Mekah dan Madinah. Kanjeng Nabi dakwah dilempari dengan tainya unta. Garing-garing cara ke Indonesia ya kelitongnya sapi itu. Terus cali ngoten. Rasulullah itu diem aja sampai malaikat-malaikatnya sing gregeten. Kanjeng Nabi, jenengan kok perintah pada kami-kami ini, gunung-gunung Abbasya itu kami timpakan kepada mereka. Apa kata Rasulullah? Jangan arju min aslabihim ayyukhrijallahu man yu'minu billahi wal yawmil akhir. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Kenapa kata Rasulullah? Jangan kamu timpakan gunung kepada mereka. Saya masih berharap kepada Allah. Masih saiki wong tuane kafir, besok aku arep-arep anak putune dadi wong iman. Rasulullah pun bisa marah, Allah pun bisa marah. Nggih lho. Buktinya apa dalam Al-Qur'an dikatakan wa in ta'udzu nikmatallahi la tuhsuha. Nah, tadi la in syakartum la azi wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Orang yang mau bersyukur ditambah nikmate kata karo Gusti Allah. Kata-kata ditambah niki mergo sadurunge sampun wonten. Kalau orang tidak bersyukur karo Gusti Allah ya disiksa. Makanya Indonesia niki ya angel udan niku mergo kathah tiyang sing mboten bersyukur. Sakniki niku wong sambat karo sing ora niku kathah sing sambat. Sing pegawai negeri yo sambat, sing neng pasar yo sambat, kiai yo sambat, santri yo sing ora sambat iki wong sitok. Illal musallina alladzina hum 'ala shalatihim daimun. Orang yang senantiasa langgeng istiqomah baik dalam mengerjakan sholat. Pertama, sahabat iki ngajine ning sitok, jangan ngamukan. Kuwi mlebu swarga. Lho nggih, kula kali panjenengan ngajine lak wis karu-karuan nggih. Indonesia ngaji ada, TPI ngaji ada. Pemene sasi poso, kultum. Subuh ya kuliah subuh. Tapi ya pancet ae. Wong wedok pancet panik karo bojone. Nggih ngoten. Ngajine lak karu-karuan tapi begitu masjid azan
Allahu Akbar malah ngamuk. Jam piro ya ini wis diandani. Brebek wong petung bruwet ae. Masya Allah. Nek panjene ilmunya bermanfaat. Kula kali panjenengan ngaji ini panjenengan enten manfaate. Begitu krungu andang yo langsung budal ning masjid utawa ning langgar. Ngoten kula tanggane gawe omah dhuwur utawa duwe mantu buang itu dirasani. Pancen Joko iki Joko goblok. Iki anakku wedok luwih ayu ora dilamar kok malah kono sing kowe. Iku berarti ketok nek ngajine kurang manfaat. Ini sahabat ini ngajine ning sitok lah takut jangan ngamuk. Ini hadis Bukhari. Ada juga mungkin santri-santri ini baca ini di dalam kitab Al-Qira'atul Rasyidah. Ada sahabat itu datang kepada Rasulullah. Beliau itu ngomong ning gone Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, saya ini ingin jadi orang yang baik." Apa kata Rasulullah? "Hal tu'ahiduni ala tarkil kadhib." Mungkin ini yang kelas masih kelas 4. Ya, kelas 4. Hal tu'ahiduni ala tarkil kadhib. Rasulullah mengatakan, "Kamu mau enggak berjanji dengan aku kamu meninggalkan bohong?" Berarti sahabat ini ngajine ping sitok, ojo goroh. Nek sing man ojo ngamuk. Sing iki ojo go. Kuwi ya mlebu swarga. Jadi wong apik. Kula kali panjenengan kakean ngaji. Tapi ora apa-apa ngono-ngono gelem Nah ini kira biasanya rasa-rasa kan maling boten gitu. Wonten malih ada seorang sahabat, ini hadis riwayat Muslim. Ja'a rajulun qala Sufyan bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu, qultu ya Rasulullah qulli fil Islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghairak. Qala qul amantu billah tsumma istaqim. Rawahu Muslim. Niki enten setunggalipun sahabat niku mara teng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah qul fil Islam qaulan la as'alu anhu ahadan ghairak. Kanjeng Nabi, saya ini mbok dikasih ilmu yang saya enggak nanya-nanya lagi pada orang lain selain kau. Ini hadis riwayat Muslim. Rasulullah mengatakan, "Qul amantu billah tsumma istaqim." Gini aja. Kowe ngomong aku iman ning Allah, kemudian istaqim, istiqomahlah kamu di dalam keimanan. Istiqomah niku artinya gak mencla-mencle. Nek istiqomah niku berarti nek isuk sore tempe, yo isuk tempe sore yo tempe. Lah nek ora istiqomah isuk tempe sore. Ayo susah. Ngeten iki nyuwun sewu. Niki contoh-contoh contoh sing ndek-ndekan mawon. Jenengan pakaian ngeten iki waya pengajian apa ya sehari-hari. Nah ini kalau tanglet, ini kalau tanglet loh. Jenengan jawab deh. Jenengan ngeten iki berukut pakaian saya. Ngeten iki pendak pengajian. Napa ning dalem nggih ngoten. Ayo tanglet loh. Dalem ngoten. Ya iki makane angel udan banget yang ngono kuwi. Yo njaluk kula ngaji mboten saged sing muluk-muluk nggih ngeten mawon nggih. Kula ngeten mawon. Lah istiqomah ki angel. Coba yang muda-muda dengan riyen sing sepuh-sepuh kira-kira gak pacaran nggih. Nek bocah pacaran ngoten niku lho nggih. Nek nyeluk bojone nek pacaran nyeluk pacare iya. I miss you. I love you. I like you, you like me, I am you like-likean. Ngoten niku lho nggih. Bareng wis dadi bojone, Masya Allah. Ora ene iya. Sing lanang niku nyeluk bojone gembrok. Masya Allah. Gak seperti Rasulullah. Rasulullah itu memanggil istrinya sampai tua. Ya Humairah, wahai istriku yang pipinya kemerah-merah. Lho ngoten. Lho sakniki mboten. Lho niku contoh istiqomah lho. Nyuwun sewu, saya tanya sama ibu-ibu ini, Bu, jenengan cinta mboten kali bapake? Saestu? Lho takone cinta karo guyu iki. Ngeten. Jenengan mirene Bu ya. Iki ngaji iki sing pembukaan iki dereng iki. Tapi yo ngaji. Dipunaturaken nek panjenengan cinta kali garwa panjenengan kudunipun sesuatu yang tidak boleh terlihat sama laki-laki selain panjenengan garwa panjenengan ya jangan ditampakkan. Nek wong lanang kalau orang laki-laki auratnya cuma dari pusat sampai
lutut. Umpama maaf ya, maaf. Ada orang laki-laki sarungan tok sak dhuwure udel sampai ngisore dengkul. Iki ngimami ya oleh kok. Oleh sah kok. Sudah nutup aurat to niku. Tapi kurang ajar niku. Ngimami oleh sah itu. Auratnya kan sampai sini. Sini sampai laki-laki. Wing ngimami nang Masjid Istiqlal ya oleh. Neng Mekah ya oleh. Ini kalau ngomong oleh loh. Boleh dan nutup aurat kok. Ngerti ya? Cuma tidak punya adab, tidak menjaga sunnahnya Rasulullah. Kalau orang perempuan auratnya semua badannya kecuali wajah dan telapak tangannya. Maaf Bu niku sak lintune wajah kalian telapak tangan niku senes konsumsi umum. Itu konsumsi garwa panjenengan. Makanya istiqomah iki di antara contone nek jenengan medal pengajian ngeten iki grup tendalem nggih ngoten. Oke, you understand? Allahumma sholli ala Muhammad. Saged diterami niki. Jenengan cocok mboten ngeten iki? Nek cocok tak mulai aku jane. Bon. Jadi ngoten, kalau kali pancen ngoten, Bu. Kene medal penglatan godak putune, kudune dhisik. Pak sumuk, Pak. Sumuk. Nyuwun sewu, Bu. Sakniki kula kali panjenengan sumuk sekedap, besok ning kuburan sampe ning ora-ora masak gak sumuk. Teng Al-Quran dikatakan fa inna ma'al usri. Barang siapa yang pengen enak dia harus tirakat dhisik cara wong biyen. Wong ki nek pengen enak kudu rekoso dhisik. Jarene santri-santri biqadril dituk tasabul ma'ali wa man talabal ula sahirul layali. Dalam satu redaksi biqadril dituk mataru wa man talabal ula lailan yakun. Aneh ya? Ada banyak yang kedua tadi nggak apa tuh. Biko berikan dituk tasabul ma'ali wa man talabal ula sahirul layali. Sapiro kangelanmu yo sakmono derajatmu. Makanya orang sekarang itu lucu. Nyuwun sewu nggih. Anake ra patek dididik ilmu agama, bareng wis gedhe diomongi wong tuwek wani. Di sekolah neneng sekolahan bal-balan tok di pondok ning mulah-mulih kongkon nunggu mah ngedoli ya. Arep dipendhem matane sik melek. Moro ning kiai, Mbah Yai anak kula niki pripun jenengan suwuk ben dadi wong apik. Batine kiai, orang soleh itu enggak cukup disuwuk, orang soleh itu proses. Lah kalau orang itu bisa jadi baik, mergo disuwuk kiai rasa ngaji, rasa gawe pondok, rasa ngarang kitab nek bayi didoni ngono ae. Dadi wong soleh. Loh kalau ingin punya anak soleh, nyuwun sewu didengarkan nih. Pengen dua anak soleh di samping sregep tiara, yo kudu sregep tiara. Mana paham tiara orang? Ya orang paham, kan nyaut ya. Ya susah ini. Lebih tiara, kok orang tahu tiara? Rasat ini menak. Lah ngoten lagi. Orang tahu tirakat. Loh, nek ning gone Al-Qur'an itu orang-orang soleh itu diantaranya hasil dari doa, hasil dari teladan. Dalam Al-Quran ada ceritanya Nabi Ibrahim, Nabi Ismail. Nabi Ismail itu perwujudan dari doanya Nabi Ibrahim. Rabbi habli minas sholihin. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya Bu nggih sakniki prihatin Bu nggih. Prihatin piye sumuk-sumuk kudungan. Besok ning akhirat anyep. Engko nek pas saya ning donya kok gelem poso, besok ning akhirat gak nolak. Lah ngoten nggih. Engko nek wayahe subuh salatu khairun minan naum budal ning masjid jamaah. Rasulullah mengatakan dalam hadis riwayat Al-Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim, "Man shallal bardain dakhala jannah." Sapa-sapa yang istiqomah salat asar dan salat subuh pasti dia masuk surga. Kenapa kok pasti? Karena jawab daripada syarat diartikan pasti. Man siapa sapa wonge sing istiqomah salat asar karo salat subuh dakhala jannah mongko mesti mlebu swarga. Allah ngantuk ditinggal. As-sholatu khairum budal. Ora kok as-sholatu khairum minan naum malah mancal pemul. Lah ya susah ngoten iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu sakniki niki kula kali panjenengan kan
Niki bulan Muharram ya. Muharram niku bulan hijrah Kanjeng Nabi. Dalam Al-Qur'an surat At-Taubah dikatakan inna iddatash syuhuri indallahi 12 syahrun fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ardh minha arba'atun hurum. Cara cekak alse ngeten Bu. Gusti Allah ing dalam setunggal tahun ini mempunyai 12 bulan. Dalam setahun ada 12. Di antara 12 bulan ini semua ulama ahli tafsir bersepakat yang paling mulia ada 4 arba'atun hurum. 1 Dzulqa'dah cara Jawane selo, 2 Dzulhijjah cara Jawane besar, 3 Muharram cara Jawane nomor 4 Rajab Rejab. Lah nek Ramadan Pak aja ditakokno nek Ramadan. Sudah maklum fiddin bidarurah. Jadi sudah ditakokno. Oh nggih, sekawan bulan ini yang penuh dengan berarti nek selo besar suro Rejab iki dingin mantu ya barokah. Jenengan wani mantu sasi suro. Nyapa ora wani? Nyapa ora wani? Bareng iki kira kidul mantu. Kira kidul awake dhewe mantu atau nyunatne piye? Sasi suro, sasi besar, sasi selo, sasi Rejab untuk apapun barokah. Barokah itu cara Arab nek cara Jawane kathah kesaengane. Itu namanya barokah. Ini barokah nanti kita ulas belakang. Wong sakniki akeh sing ra percaya barokah padahal barokah ning Quran genah ning hadis ya genah. Oh ngeten. 4 bulan ini barokah Bu. Jenengan ngedekne omah nggih sae. Jenengan mantu nggih sae. Sasi suro niki lho. Jenengan nyunatne nggih sae. Pindah omah nggih. Lah wong Jawa temen iki usum mboten sasi suro gak wani nyapa-nyapa usum. Heeh, ngedekne omah ra wani sasi suro. Mantu ra wani tapi mbayek kok wani. Ayo. Kenapa kalau melahirkan kok berani? Saya tanya, nek pancen sasi suro niki mboten sae, nek bayar mbayek arep metu setelo manduk. Aja metu sik. Ngono ngene. Lha susah kok ngoten itu. Tapi nek gaya kanggawan, wani. Lah nek kowe mantu ra wani, nyunate ra wani, ngedekne omah gak wani, mestine gaya ya ora. Tapi nyapa kok gaya wani. Berarti nek sasi suro sasi gak apik dina apa ora apik. Berarti nek pegawai negeri pas kaya bayaran sasi suro ya jupuk-jupuk. Apik. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampun ngeten. Sasi suro niki sasi yang penuh dengan barokah. Di antaranya napa? Cara hadis riwayat Imam Muslim. Rasulullah niku kan nate semerap tiyang Yahudi padha poso tanggal 10 Suro. Langan nggih. Poso Asyura ditanya, "Ning napa sampean kok padha poso tanggal 10 Asyura?" Li anna hadzal yaumun anjallahu Musa wa juludahu min fir'auna wa syu'i. Al-hadis atau kama ja'a al-hadis. Hadis sahih riwayat Muslim. Sak niki nek mboten diwe rawahu sapa kitabe sapa niku ditakoni Bu. Kuwi jane karangane kiai. Apa ya nek dasare ngoten. Pun. Rasulullah ditanya seperti itu. Tanya, ini kenapa sampai kok pada poso tanggal 10 Suro? Jawabnya orang Yahudi, hari ini adalah Allah Subhanahu wa taala memberikan kemenangan kepada Nabi Musa digoda karo Fir'aun. Loh, Nabi Musa mandek Bu karo tentarane, karo orang-orang yang beriman. Arep maju terus kelelep nang segara, mandek dipateni yang musuh. Kan kepepet to nggih. Donga akhirnya Nabi Musa, Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ya Allah lakal hamdu, bagimu semua puji, wa minkal faraju, dan darimu semua solusi dan jalan keluar, wa ilaikal mustaka, hanya kepadamu tempat mengadu, wa bikal musta'an, hanya darimu semua pertolongan ya Allah, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Doa ini dibaca Nabi Musa ketika Nabi Musa bingung arep maju cemplung segara, mandek dipateni musuh. Akhirnya turun perintah supaya memukulkan tongkatnya nang laut. Pukul tongkatnya nang laut. Lautnya terbelah, Nabi Musa lewat sama kanca-kancane, mantan Firman yo lewat sampai tengah laut disamplukne segarane balik nih.
Fir'aun mati. Itu terjadi pada tanggal 10 Suro. Makanya nyuwun sewu, maaf. Tenggene Kediri niku enten kiai naminipun Syekh Ihsan Jampes. Syekh Ihsan Jampes itu mempunyai karangan kitab namanya Sirajul Talibin Syarahnya Minhajul Abidin yang sampai hari ini menjadi referensi wajib di Al-Azhar Kairo University. Wong Indonesia ini lho, gadah karangan internasional mendunia, Mbah Ihsan Jampes. Mbah Ihsan Jampes itu ngarang kitab Sirajul Talibin itu. Pondok Jampes kan nenggone tane kali. Niku nek ngarang iki ning kulone kali, nyebrang jalan di atas air baca doa ini tadi, Allahumma lakal hamdu wa bikal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Mlaku ning dhuwur banyu Bu ngarang kitab Sirajul Talibin ning gone pinggir kali. Niku nek sing maca Mbak Ihsan mandi, nek sing maca kula kali panjenengan mbok ping 1000 ya tetep ora man. Gini bener. Bon, tanggal 10 Suro, itu Suro itu Muharram itu bulan yang berkah. Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan Nabi Ibrahim dari kobaran apinya Raja Namrud dari Babilonia. Hadis riwayat Imam Bukhari dari sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhu. Nabi Ibrahim itu dilemparkan ning gone geni sak alun-alun. Ketika akhir Nabi Ibrahim mau menyentuh api, terakhir yang diucapkan Nabi Ibrahim menurut Rasulullah dalam hadis riwayat Imam Bukhari adalah hasbunallah wa ni'mal wakil. Nabi Ibrahim boten diterusne niku riwayate. Nabi Ibrahim nalika badane badhe ceblok tenggene geni, Nabi Ibrahim mengatakan hasbunallah wa ni'mal wakil. Allah Subhanahu wa taala tumuli dawuh ning gone geni, ya naruni bardau wa salaman ala Ibrahim. Hai api, jadilah kamu dingin dan selamatkanlah Ibrahim. Nabi Ibrahim arep digom ora tegas maca hasbunallah wa ni'mal wakil. Makanya kalau kali panjenengan ini menghadapi masalah apa saja, banyak-banyak membaca hasbunallah wa ni'mal wakil. Sebagaimana Rasulullah dalam Al-Quran dikatakan, alladzina qala lahum an-nasu innan nasa qad jama'u lahum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum su' wattaba'a ridwanallahi wallahu dzul fadlin 'alim. Ringkese ngeten nggih, Kanjeng Nabi lan para sahabat nalika diancam, "Hei Muhammad dan sahabat-sahabatmu, hati-hati loh. Orang-orang kafir Quraisy sudah mengumpulkan kekuatan, mengumpulkan senjata macam-macam, mau menghabisi sampean semua." Rasulullah dan orang-orang para sahabat fazadahu imanan, diomongi ngono ki ora tambah wedi, tapi tambah mantep neng Gusti. Yang dia baca apa? Hasbunallah. Makanya nek napa-napa Bu nggih, putrane jenengan badhe napa-napa, doa banyak-banyak baca hasbunallah wa ni'mal wakil. Itu sunnah itu, sunnah dari Rasulullah sallallahu alaihi. Saniki Muharram penuh dengan berkah. Nek Kanjeng Nabi mbiyen hijrah dari Mekah ke Madinah, ya toh. Kalau kali panjenengan juga hijrah sekarang. Hijrahnya bagaimana? Tarku ma nahallahu ta'ala anhu, meninggalkan sesuatu yang tidak baik yang menjadi larangan Allah Subhanahu wa taala. Biasane wayahe adzan orang dan budal, saiki ditinggal. Sadurunge adzan wis siap sih. Tiang istri biasanya dia wingi-wingi ra basa karo sing jaler. Sakniki hijrah malih basa ning gone sing jenengan sanggup napa mboten? Bu. Jenengan sakulan khatam Quran ping pinten, Bu? Kok guyu? Kon. Nek poso niku nggih khatam mboten? Kok jawab kaya titik ngono. Kula sakniki kula ngandel jenengan kersa mboten diparingi ganjaran karo Gusti Allah kaya khatam Quran ben dina. Kersa? Gampang. Jenengan kok diparingi arta sing jaler duwe ngoten. Ki lho Dik dhewe blonjo jenengan mungel ngeten matur suwun Kang Mas muga-muga barokah. Nate jenengan ngoten? Ayo. Saya tak nanggung. Niku enteng apa abot? Niku enteng apa abot? Itu arep salat sunah, poso sunah izin sik ning sing lanang. Pak, kula ajenge salat sunah oleh napa mboten? Ka oleh. Ya sampean ora oleh terus.
enak to dari wong wedok nggih. Enak to mboten? Enak to mboten? Enak, makanya alhamdulillah kata tiang istri. Pun niki hijrah nih ngoten niku kula kali kalian sing elek ditinggal malih sing apik. Dan selanjutnya kula kali panjenengan mriki kan judulnya mencerahkan hati, mencerdaskan akal menuju masyarakat yang penuh dengan barokah niku napa to ngeten barokah. Ini kula terangne iki masalah barokah. Barokah niku ngeten Bu contoh. Kula niki sakniki teng masyarakat iki kuwata semerap ana wong biyen nek mondok iki mek 3 taun. Yo ora patek pinter. Basa mulih niku lho. Dadi wong niku kanggo ilmune manfaat barokah. Pun enten yang mondoke suwi, basa mulih ora dadi apa-apa. Enten mboten. Nyuwun sewu wis gedhe Kanjeng Nabi sing jenengan nate teng Madinah teng Mekah niku. Kanjeng Nabi itu mengatakan baiti jannati, rumahku laksana surga bagiku. Tapi nyuwun sewu, Rasulullah mengatakan demikian bukan berarti rumahnya itu gede. Betul toh? Cuma cukup 3 kuburan. Enggak begitu lebar. Yang di sampingnya Rasulullah itu loh. Sing nate mriko nggih lho. Rasulullah rumahnya karo niki gede niki. Separuh nih seperapatnya niki lho. Dalam Kanjeng Nabi, dewa semanten Rasulullah mengatakan baiti jannati, omahku ibarat surga bagiku. Bukan berarti rumahnya Kanjeng Nabi besar, fasilitasnya lengkap. Nek Kanjeng Nabi pengen niku saged. Wong Nabi Sulaiman niku lho nggih. Nabi Sulaiman jarene tafsir Munir niku. Terasnya rumah itu 11 kilo. 11 kilo yo aspal. Ora paving ora lagi natun min fiddah wala natun min dhahab, emas perak lantainya itu. Lah Rasulullah itu kalau lebih seperti itu bisa. Wong Kanjeng Nabi Muhammad itu Sayyidul Anbiya wal mursalin, rajanya para nabi para rasul itu Rasulullah Muhammad. Rasulullah mau begitu bisa. Tapi kenapa Rasulullah mengatakan rumahnya yang begitu kecilnya, kadang sehari makan 3 hari tidak? Rasulullah tetap mengatakan baiti, rumahku laksana surga bagiku. Itu karena rumahnya penuh dengan keberkahan. Lah wong sakniki mboten nek omahe gedhong, mobil sejumlah cacahe wong sak omah. Sepeda motor kliwat sampa 3, televisi tiap kamar ono, mangan bendina ya enak, pakaian akeh, tapi cokrah enek wae. Nggih mboten. Kuwi ketok rumah tangga yang gak patek karo. Ana wong wedok ra patek ayu, tapi sing lanang iki betah ning omah. Kuwi jenenge wong wedok karo. Wong wedok ayu, pinter, sarjana. Sing lanang duwe loro mah. Maksudnya mahetan karo mah kulon. Mergo napa? Batene masuk iki. Mergo napa? Nyuwun sewu. Sing wedok niki ora patek bukti ning sing lanang. Sing lanang ra betah ning omah. Ayune gak nyacat, pintere gak nyacat. Tapi karo sing lanang wani, sing lanang duwe loro mah mahetan karo. Ojo dijapalan lho ya. Iku ketok wong wedok ra patek karo. Nyuwun sewu nggih. Iki saya tidak ngomong pro dan kontra, yang saya bilang adalah realita. Ini kan nanti teng Tegalsari. Masjid niku lho. Masjid Tegalsari niku sederhana bangunannya, tapi jenengan mlebet kok wis adem ning ati. Nggih to mboten? Iki ketok masjid barokah di antarane. Tapi kata sakniki masjid con, AC, macam-macam. Wong iktikaf iki ra betah. Sing betahne prapatan karo ning warung timbangane ning masjid. Lho nggih. Barokah niku ngoten niku. Barokah niku banyak kebagusan kesayangan tenggene sesuatu niku barokah. Pun. Lho, kula kali panjenengan wong Islam sing digoleki tak barokah to nggih. Pun satu contoh ngeten. Kula kali panjenengan wong Islam, nek petuk padha Islame kok tuluk salam. Salame pripun? Ila lagi tau fasalim alaihi. Salame pripun? Assalamualaikum warahmatullahi barokah. Paham ya? Kula kali panjenengan nek
sholat wayahe tahiyat tasyahud at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Dalam satu riwayat at-tahiyatu lillah was sholawatu wat thayyibat. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Paham ya? Orang Islam yang dicari barokah. Nah ono wong arep mangan, mau makan, disuruh berdoa sama Nabi, disunahkan. Doanya mau makan, Allahumma barik fima dan seterusnya. Kalau makanan itu kalau kita mau makan kok kita baca bismillahirrahmanirrahim. Kalau ada penyakitnya, itu penyakit dihilangkan sama Allah. Loh saya ini orang makan langsung blek-blek, makan ini penyakit kabeh. Orang eling karo sing wae mah. Nyuwun sewu nggih. Kula kali panjenengan nek makan ngoten niku sego sak piring. Maca bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Dalam hati, ya Allah terima kasih Engkau beri saya nikmat rezeki, sekarang saya bisa makan. Kenapa kok kita berterima kasih? Nasi jangankan satu piring, jangankan satu sendok, satu biji upong. Kayak upong ini dengan upong itu bahasa Indonesia ini apa? Upang. Nyuwun sewu diberene. Upo sitok niki lho, profesor sak donya ora nek sing iso gawe. Napa enten wong iso gawe upo? Ayo sampai dino kiamat gak bakal iso. Lah kula kali panjenengan bismillahirrahmanirrahim, eling Gusti Allah sing wae rezeki ben barokah. Lah ora eling kok langsung jebol. Ada dalam satu riwayat itu ada sahabat namanya Umar bin Khattab. Ada sahabat namanya Khalid bin Walid. Sama orang kafir itu diparani. Hei Umar, kalau kamu berani minum air racun satu gelas ini, kamu tidak mati, saya mau masuk Islam. Umar bin Khattab ditantang tuh. Kowe nek ewani ngombe racun sak gelas iki kok ora mati, aku mlebu Islam. Sayyidina Umar bilang gini, sini, bawa sini. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas samiul. Diombe ora mati wong iki mlebu Islam. Karena apa? Yang bisa membunuh itu bukan racun, yang bisa membunuh Gusti. Quran mengatakan huwa alladzi yuhyi wa yumiit, Allah yang menghidupkan dan memati. Yang bisa mematikan orang itu bukan penyakit. Buktinya apa? Wong lara pirang-pirang tahun ora mah. Sing gak lara langsung bongko pirang. Berarti yang bisa membunuh itu bukan penyakit, tapi Allah Subhanahu. Nyuwun sewu lho, iki mau ketemu tak kol iki sampane ora rendah. Blak-blak mawon kula niki. Nggih lho. Barokah. Baca bismillah, semuanya itu nek kula kalimat. Loh, kenapa masjid-masjid zaman biyen itu kok barokah-barokah? Karena orang-orang itu ketika bangun itu eling Gusti Allah. Niku misale wong biyen nggih. Nek bangun omah boto 10.000 nek ngetukne boto iki boto sitok bismillah yo ping pisan. Bismillahirrahmanirrahim. Juga nek bismillahirrahmanirrahim. Lah nek tukang sakniki mboten, nyuwun sewu. Dia karo nandani bangunan ngono cekelane handphone karo kabel ning kupinge. Karo nyanyi. Lah pengen omahe barokah makane dinggoni yo kemrungsung sing nggone iku. Ora patek barokah. Pun kula kali mangan dalam Al-Qur'an. Nek wong manten anyar nek ndongake pripun? Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma. Pokoke wong Islam itu diberi barokah. Dalam Al-Qur'an dikatakan wa nazzalna minas samaa'i ma'an mubarakan fa ambatna bihi jannatin wa habbal hasid. Allah Subhanahu wa taala menurunkan dari langit ma'an mubarakah, air yang penuh dengan barokah. Ini kok air jadi boleh barokah. Dalam Al-Qur'an dikatakan walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna 'alaihim barakatin minas samaa'i wal ardh. Orang Islam yang dicari selalu barokah. Dalam Al-Qur'an diceritakan Nabi Isa mengatakan, Nabi Isa dawuh diceritakan karo Gusti Allah, wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Barokah. Paham ya? Jadi tiang itu sing digoleki barokah supaya hidup kita ini berkah.
kuncinya ada 12, tapi ini mungkin loro atau telu ngoten mawon. Mungkin wektone wis jam 8 ya. Kula niki anu Bu nggih, wesel tenan. Makanya sejak awal tadi kalau katakan ngaji ini satu bupe aja suwi-suwi. Masalahnya kesuwen jenengan Rasulullah kula sing dosa. Lho ngeten iki ya dasare. Kanjeng Nabi itu gak ada santri namanya pun Mu'ad bin Jabal. Mu'ad bin Jabal itu nama lengkapnya Abu Abdurrahman Mu'ad bin Jabal. Mu'ad bin Jabal ini diutus kanjeng Nabi ke negara Yaman. Ngerti Bu? Yaman pirsa jenengan? Gampang ning Juanda Pak pesawat 2 jam kok. Yaman. Diutus ke Yaman, namanya sahabat ngimami sholat di Yaman. Allahu Akbar sholat Isya. Rakaat pertama habis Fatihah baca surat Al-Baqarah. Al-Baqarah itu. Rakaat kedua baca surat Ali Imran. Habis itu yang terjadi apa? Sak sampunipun sholat berjamaah niku sahabat padha protes. Protes ning Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, Mu'ad bin Jabal ki nek imami sawi sampai sing kata sing Rasulullah. Nah, Rasulullah ini pemimpin yang bagus, menerima laporan tidak dari satu pihak, dipanggil itu Mu'ad bin Jabal. Mu'ad, ahakun ma yaquluna anka. Wahai Mu'ad bin Jabal, apa benar yang orang-orang katakan tentang dirimu bahwasanya kowe iki nek imami kok suwi? Kata Mu'ad, nggih Kanjeng Nabi, na'am ya Rasulullah. Apa kata Rasulullah? Ora kok dicempoli ngoten mboten. Oh, pinter kowe nek salat suwi, imami suka. Rasulullah mengatakan afatanun anta ya Mu'ad. Wahai Mu'ad, apakah engkau ingin menjadi biang kerok di masyarakat? Menjadi tempat fitnah di masyarakat. Kowe iki imami fakofit yang sedang-sedang saja. Sebabnya apa? Orang banyak itu macam-macam. Ada alfihim al-kabir, ana wong sing wis tuwek. Wong tuwek iki kok ngadeg suwi-suwi ya mboten ku. Rukuk suwi-suwi ya ora ku. Kok meneh wong saiki titik-titik dengkule kemeng. Lho nggih mboten? Lho nggih, enek wong tuwek, enek sing bocah cilik, ada anak kecil. Makanya di dalam kitab Al-Insanul Kamil yang dikarang oleh Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas bin Abdul Aziz Al-Maliki Al-Hasani Al-Makki Al-Idrisi radhiyallahu taala anhu. Teng mriku dipunaturaken Rasulullah itu ketika mau ngimami sholat, dia tuh mau baca surat panjang. Dengar anak kecil nangis, dilih ora surat sing dawa. Makane nek ngimami, nek Allahu Akbar niat arep maca inna fatahna laka fatham mubina, nek bocah cilik nangis langsung dioper inna ataina. Lho yen tuntunane ora guyon. Ana tuntunane. Rasulullah mengatakan, "Idza shallaita bin nas fahafid." Kamu kalau ngimami sederhana aja, jangan panjang-panjang. Pokoknya santri-santri kuwi. Subuh sadurunge iki to, ning gontor ning ngambah ning kali salah kira ya padha wae. Sadurunge subuh wis ning masjid, mari ngono ngantuk. Salat subuh karo linglung. Oh, sujud pertama orang tangi sampai salam. Ada yang begitu? Banyak. Saya tahu kok. Lagi salah ini imami kok, sowi nek imami. Oh, pokoke sing diwaca suarane apik. Kowe nek salat pengen suwi iki dhewe. Nek imami cukup ya qul ya ayyuhal kafirun alhamdulillah takadzub inna ataina kullu wahad kan ngeten. Lho tentu makmume. Kata Rasulullah ada orang tua, ada anak muda, ada yang dal hajah. Dal hajah itu maknanya dua Bu. Ada orang yang selak dua ini keperluan. Kemudian ada orang harap keperluan harap buduh atau harap becek. Ngomongnya imami sholat misal suwi Rasulullah Bu. Ini imami orang dardar kayak iso-iso dewe. Enek dal hajah itu ada orang yang mengartikan orang yang ngempet pipis karo ngempet ngene. Wayai sholat yang guri imam, dia imami sawi, dia ngempet ngising. Wah ini ngaco juga ini. Ya oke, iso protes itu. Apa meneh manten anyar? Lah, iya loh, manten anyar itu masya Allah. Makanya guru kulorin nanti pesen ya temen dari murid-muridnya. Kowe besok nek masyarakat, nek imami apa-apa ki aja suwi-suwi. Masalahnya nek sing Rasulullah sampean dosa. Makanya niki mesti supaya kula ora kedosan aja suwi.
Allahumma sholli ala Muhammad. Ngaji dikeploki lagi begini ya. Coba. Awet manuk ngekek kono. Pun didengarkan supaya urip barokah ajenge napa-napa eling Gusti Allah, zikrullah inda bidai kulli khair. Emut Gusti Allah nalika kita nglakoni perkara sing sae, arep dah bismillahirrahmanirrahim, arep nganggo klambi bismillahirrahmanirrahim, arep numpak kendaraan bismillahirrahmanirrahim. Pokok eling Gusti. Wong lanang arep ngumpuli sing wedok bojone eling Gusti Allah maca bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitan mimma razaqtana. Kata Rasulullah, nek ana wong lanang jima sing wedok, mari ngono sadurunge jima ki maca donga kuwi wa ikut dirobaina mawaladun. Apabila dari hasil persetubuhan itu ada anak yang kuat, la yadurru syaitanu abada. Anaknya tidak akan digodho karo setan. Makanya bocah saiki angel dituturi mergo napa? Biyen bapake karo ibuke nalika ngono kuwi ora eling Gusti. Lho, dikepoki neh. Nek iki cocok ora ngene. Saya eling kula mawon lah. Nggih, nyuwun sewu, Bu, nyuwun sewu. Ini hadis ya, itu hadis. Di dalam kitab namanya, kitabnya judulnya ini. Dengarkan, kitab di dalam kitab sesuai dengan hadis itu namanya kitab Lataiful Minan wal Akhlaq fi wujubit tahaddus bi nikmatillah halal itlaq, yang dikarang oleh seorang ulama besar Al-Imam Abdul Mawahib Abdul Wahab Asy-Sya'rani Asy-Syafi'i Asy-Syadzili rahimahullah. Teng mriku niku dipun aturaken ngeten, innallaha ja'alal walada ala hasabil halah allati kana 'alaiha abuhu indal jima'. Niki nek cara gampangane ngeten, anak yang keluar dari rahim seorang perempuan itu nanti jadi baik atau tidak baik tergantung bapaknya ketika menjima ibunya itu tadi. Nek bapake nalika numpaki ibuke eling Gusti Allah, kok anake ya apik. Makanya nyuwun sewu, niki aja ditangkep guyon lho nggih. Tenanan niku. Tuntunane Rasulullah. Makanya nek santri kok guyon, santri karo kiai mbah kiai ingin nampa nggih, nek bocah cilik bayi kok gaya-gaya susune ibuke. Jawabane kiai, mergo bapake nalika manten anyar ya gaya-gaya kuwi. Nek bapake mbiyen manten anyar gayai Quran, kok anake ya dijak ngaji sregep. Gayai tasbih, ngoten lho anake dijak ndonga wiridan ya. Makanya bocah sakniki iki nyuwun sewu sing guru niku sakniki kathah sing stres. Perkara wae budal sekolah ning dalan iki kelingan muridé ndabel-ndabel. Lah nek murid biyen niku salah ngono diinget tok wis wedi. Sakniki ora diomongi, "Le aja ngono, diceblek guru nang apa ngomong mosok ora oleh." Mungkin ora. Nggih. Iku produk-produk yang tidak eling Gusti. Loh, jenengan mau tertawa mau enggak urusan sampean, yang saya omongkan ini berdasar semua dari hadis pun Rasulullah Sallallahu. Makanya Rasulullah mengatakan kullu amrin dibalin la yubda'u fihi bilhamdulillah fa huwa aqta. Dalam satu riwayat kullu amrin dibalin la yubda'u fihi bismillahirrahmanirrahim fa huwa ajdam. Pokoknya perkara-perkara sing apik niku nek sadurunge ora maca bismillah ora eling Gusti Allah, ajdam bahwa aqta, barokahe sakitik, barokahe kurang. Makane bocah iki nek gak barokah ngoten niku wau. Nek sekolahan mumetne gurune, di pondokne mumetne pengurus karo kiai, di mantokne mumetne mara ku. Iki wis. Yes. Okay, you understand? Barokah makanipun nggih panjenengan sing calon manten utawa manten anyar utawa sing sakniki ngandung niku nek mulai ngandung sampai napa niku wau sampai melahirkan tiap malam baca doanya Nabi Ibrahim, Robbi habli minas
Ping pinten Bu? Ping 313. Lho, kenapa kok 313? Mergo 313 niku jumlahnya sahabat yang perang Badar. 311 adalah jumlahnya para rasul. Saiki kalau tanggal nabi itu jumlahnya pinten Bu? Pinten? Nabi niku jumlahnya pinten? Hah? Pinten. Nabi jumlahnya pinten? Berapa jumlah Nabi? 25. Biru. Nabi itu dengarkan. Nabi itu jumlahnya 124.000. Yang diangkat jadi Rasul 313. Yang wajib diimani oleh orang Islam adalah 25. Oke, ya understand? Yo ngoten. Yo ini ngaji ini dari ngerti. Oh, Nabi jumlahnya 124.000. Dalam kitab Fathul Mu'in di sana diterangkan. Dalam kitab Jami'ul Usul Fil Auliya diterangkan. Di dalam kitab-kitab lain juga diterangkan. Oh, Nabi jumlahnya 124.000. Yang jadi Rasul 313. Jadi jumlahnya wong sing perang Badar 313. Jumlahnya Nabi yang diangkat Rasul 313. Jumlahnya tentaranya Tolut untuk memerangi Raja Jalut juga 313. Makanya hitungan itu ada sirri, ada rahasia, ada keberkahannya di situ. Baca 313. Makanya di Banyuwangi itu ada Kiai Iskandar mempunyai anak kira-kira 30. Ojo takok, punya ini pinten ojo takok. Berhasil semuanya, yang bisnis berhasil, yang di pendidikan berhasil, yang di kampus berhasil, yang di pesantren juga berhasil. Ditanya sama orang, Mbah Yai, jenengan kagungan putra kata kok dadi kabeh itu rahasianya opo? Jawabannya, setiap istri saya mengandung, saya tiap malam baca doanya Nabi Ibrahim 313 kali. Robbi habli minas sholihin. Dan nek sing ngandung bunyai loro ya 311 ping loro. Dan nek bunyai papat ngandung bareng ya 311 ping papat. Nyuwun sewu, Mbah Yai Iskandar itu bukan nabi, bukan rasul, tapi kita mengikuti boleh. Kenapa? Itu perintah dari Rasulullah. Di dalam kitab Jawahirul Bukhari, Rasulullah mengatakan al ulama warasatul. Oke, ya Sen. Oh, nomor kali supaya urip niku barokah, kula kali panjenengan kasratul istighfar. Sing kata-kata maca istighfar. Paham ya? Nek kula niki duwe usul jane nggih. Niki majelis niki lak kuwat apa sing akhir. Saderenge ngaji niku zikir bareng sik malah hebat. Napa oleh-oleh hadis riwayat Muslim dalam Bulughul Maram itu ada layak untuk kaumun yadhkurunallaha ta'ala fihi illa haffathumul malaikah wa ghasyiyatuhumur rahmah wa nazalat alaihimus sakinah wa dzakarahumullahu fi man indah. Haditsun sahih rawahu Muslim. Nek ana wong padha kumpul-kumpul yadhkurunallaha fihi, kumpul iki zikir ning Gusti Allah. Kalau ada orang banyak kumpul zikir kepada Allah, illa haffathumul malaikah, dikupengi karo malaikat. Wa nazalat alaihimus sakinah, turun kepada mereka ketenangan. Wong iki nek kumpul zikir bareng-bareng, sing utange akeh lali utange. Nggih to? Wa nazalat alaihimus sakinah wa dzakarahumullahu fi man indah. Karo Gusti Allah dipamerkan di hadapan para malaikat. Lho ngoten iki saya ini ngoten niku saderenge ngaji zikir di sing gampang. Jadi dua, majelis ilmu juga majelis di Allahumma sholli ala Muhammad. Kunci kedua untuk mendapatkan keberkahan adalah kasratul istighfar. Banyak-banyak membaca istighfar. Maaf, ada seorang ulama besar, beliau termasuk tabi'in, namanya pun Sayyidina Hasan Al-Basri. Hasan Basri ini suatu ketika dalam satu hari itu tamunya 3. Yang pertama seorang pemimpin, katakan sekarang ini bupati atau presiden. Pemimpin ini bilang begini, Mbah Yai, ini negara kita, kampung kita, kabupaten kita ini sudah lama nggak hujan, padahal kabupaten lain sudah banyak yang hujan. Ini bagaimana? Katanya
namanya bahaya Basri, alaika bika suratul istighfar. Kalau kamu ingin turun hujan, banyak baca istighfar. Banyak baca. Berarti dapat diambil kesimpulan, angele udan iki mergo kakean nanti Qurannya ada ya. Sudah keluar ini bupatinya ini. Kira-kira 3 jam lebu melih. Ada tamu lain lagi. Dia seorang pengusaha. Mbak Yai, saya ini sudah berusaha bekerja untuk mendapatkan rezeki yang halal. Karena mendapatkan rezeki yang halal, bekerja mendapatkan rezeki yang halal itu adalah perintah yang wajib dari agama. Tapi nyuwun Mbah Yai, kula niki nek nandur mari dipangan mereng karo gampangan ngoten. Bisnis diapusi kanca kula. Niku pitik disemburu. Wis niku sapi mati-mati. Jawab Mbah Yai ngeten, alaika bika suratul istighfar. Kalau kamu ingin rezeki kamu lancar, ekonomi kamu lancar, kehidupan kamu lancar, perbanyak baca istighfar. Kira-kira 3 jam ngomong tamu si tongkas ngomong, Mbah Yai, saya ini sudah bertahun-tahun berumah tangga, kok nggak dikaruani anak ini bagaimana toh Mbah Yai? Padahal nyuwun sewu Mbah Yai, saya ini sehari sudah 5 kali loh kadang-kadang. Kira-kira ngomong. Mbah Yai ini orang mau ditambahin yang itu orang. Mbah Yai nya bilang alaika bika suratul istighfar. Perbanyak kamu membaca istighfar. Loh, 3 orang ini beda-beda, keluhannya beda-beda, tapi kuncinya sama. Ini ketemu di luar sana. Loh, jadi bupati lah. Aku kalau mau istighfar, pengen muda. Aku pengen 2 anak, kawan mau istighfar. Rezeki ini pengen lancar, kawan mau istighfar. Jangan-jangan Mbak Yai ini ngawur ini. Ayo kita datang ke sana. Datang ini 3 orang ini masuk. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Loh, kenapa sampai bertiga kok kesini? Ya maaf Mbak Yai, kita ini bertiga, orangnya beda-beda, keluhannya beda-beda. Tapi kenapa kuncinya kok sama? Jangan-jangan jenengan yang keliru. Jawab Mbak Yai ngeten, oh enggak, saya ngomong gitu tuh dasarnya Quran. Nabi Nuh diceritakan dalam Al-Quran, fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara. Nabi Nuh mengatakan pada kaumnya, istaghfiru rabbakum, kalian semua padha istighfar ning Gusti Allah. Nek kowe gelem istighfar yursilis sama alaikum midrara. Allah akan ngirim hujan yang deras. Quran itu. Loh, sampai tadi bilang tidak punya anak kok. Wa yumditkum bi amwalin wa banin. Kowe kok bakal duwe bondo sing akeh, ya bakal duwe anak sing akeh. Makanya nek cara santri ya nek kok idah santri lho, santri. Itu tuh hadis. Santri iki duwe kok idah man kafura wirduhu kafura duwituhu. Wong iki nek akeh wiridane biasane ya akeh duit. Ora tau wiridan ora patek duwe duit. Senengane wiritan, wirawiri turut santri dulu atau santri saniki itu kualitasnya lain. Nek pinter santri saniki. Orang-orang dulu itu mondok paling kaya sing diwaca Bidayatul Hidayah, Jurumiyah, Sulam Taufik, mulih itu dadi wong kabeh. Santri saiki ora ki tapi gede-gede, mulih dilebokne lemari-lemari goprak. Tapi ra dadi apa-apa mergo ora patek pipreha. Santri saiki mangan sedina ping 3. Handphone nyekel ora handphone. Masya Allah ngene SMS. Ngerti saya kan mboten jenengan. SMS itu artinya silite metu sithik iki. Masya Allah makane kula niki mboten nyekel handphone. Kula mboten nyekel handphone. Mboten kula mboten handphone. Pokoknya janji teko wis duwe teko mbok telepon handphone nang omah. Enggak mau saya. Apa meneh gara-gara handphone itu. Orang yang rumah tangga itu sepegatan. Mergo kadang-kadang kula ini ngerjain kanca kula mamane calanan. Mas saya tunggu sekarang jam 10 malam. Lah sing maca bojone. Lah apane ora ngamuk? Masya Allah. Masya Allah. Makane niki udan niku angel niku nek cara Quran hubungane karo dosa kata pun ngeten mawon nggih. Muga-muga barokah. Allahumma. Cuma saya punya usul nggih, sadurunge ngaji untuk ke depan ada zikir bersama. Hadis riwayat hadis zikir bersama enak nih. Doa bersama jumlahnya 300
13 musuh wong kafir 1000 ke awan-awan poso-poso nek cara akal 1 tambah 1 loro tapi cara Gusti Allah iso 1 tambah 1 5 iso nek cara akal wong 300 musuh wong 1000 gelut menang ndi menang wong 1000 tapi kenapa Rasulullah kok menang? Karena Rasulullah melibatkan Allah dalam Al-Quran intastaghitsuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin. Iki lho, nalika Kanjeng Nabi lan para sahabat arep perang Badar, Rasulullah dan para sahabat tastaghitsuna rabbakum minta tolong kepada Allah. Bahasa Al-Qur'annya tastaghitsuna rabbakum, cara wong saiki istighosa. Minta tolong kepada Allah. 313 iso ngalahne wong 1000 barokahe istighfar. Nah niku kula duwe usul niku. Dadi majelis ilmu ya majelis zikir. Pun ngoten mawon muga-muga barokah. Cekap semanten nyuwun pangapunten monggo saran-saran donga muga-muga niat sae kula kalih panjenengan disembadani Gusti Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yanfa'una. Rabbi ij'alna muqimis sholati wa min dhurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wa ansurna 'alal qawmil kafirin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladziina aamanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bima wa'alu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Cekap semanten Bapak Ibu nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.